Para sedulur sugeng kepanggihan malih karo aku Budi Sarwono. Nek ning video se sadurunge iki aku nggawe nek dhewe iki kudu urip iku kudu tansah syukur mergo dhewe iki diparingi kesempatan kalonggaran urip ning alam donya sing dijanjekke mlebu surga. Allahumma amin ya toh. Mula aja ada urusan. Niki aku arep cerita meneh perkara wektu. Dadi nek jarene para guru-guru, para pinter yo nek. Wong urip iku mung sak kedeping nitro. Memang pancen ngono, dadi jenengan kabeh iso mbayangke nek urip iku sak detik mau iki wis ora ono to. Ning sak detik sik ning ngarep ya wis ya durung ana dadi urip ya mung saiki iki. Mula anu apa adik kudu pinter-pinter le ngemonah le noto wektu iku mergo nek urip mung sak kedeping nitro. Nah, sak kedeping nitro iku ae dhewe saiki makili sapa mergo apa tumindak ae dhewe iku kudu ngati-ati. Contone ngene. Nek sedulur kabeh misale ning dalan nemu duit kira-kira 10 juta. Nah, 10 million ya. Nek cara English ya 10 million. Jadi nek adi nemu apa seduit 10 juta ning dalan niku nek miturut nafsu nek dhewe dijipu, adi mesti dijipu. Amarga niku iso ngepenake adi to iso nggo jajan, iso nggo dolan, iso nggo ngopo-ngopo. Miturut pikiran, pikirane adi uga iso tak jipu, uga iso dijipu. Mergo nek adi iso ngindari saka hukum duit iso didelikke wong ora ngerti kabeh adi juga ora ngono dadi adi nggo ninggunake nek wis nggo nek wis lerem wis mung ora piak saling ngono kuwi ana ngono meneh nek adi miturut hati ngono sik ana sik ana ta sik diarani hati nurani nur itu nur iku sinar atau cahya sorry cahya. Nah ini aku surga. Jadi menurut hati sih disinari cahaya surga. Cahaya surga mesti duwe penemu sih beda. Jadi siapa ngerti kok nek duwe ngene wong arep guna mbake ibune utawa arep mbayari sekolah anake utawa kanggo liyane sih luwih penting misalnya nggunggah masjid barang itu adik kan orang ngerti duwe itu sapa. Nah saat kuwi adik saat iku adik mewakili sapa le arep tumindak duit 10 juta itu mau arep dijipuk nanti bawa nafsu naik dewi utawa miturut pikiran naik dewi utawa miturut hati nurani naik dewi. Nah iku naik awet dewi ora eling ora tansa eling ora tansa eling mesti naik dewi kalah mesti naik wong umum mesti gue dijipuk terus saya sembuh lah naik sopo orang nanti hati nggak gue dengar di sana itu dening neng naik hati nurani mesti orang unuk mesti ae dhewe arep nglakoni sik becik. Nek ae ora ngerti aturane ya iso takon iso akeh ulama, akeh wong pinter, akeh wong tuwa. Nek Islam wis cetha ana aturane misale nek nemu barang kuwi kudu diworo-woro ke diumumke. Nek ora ana sing ngaku kudu disimpen selama pirang dino atau pirang tahun misale terus engko nek wis apa disimpen kok ana wong ngaku ya dhewe kudu mbalekke. Misale bener-bener wong iku sik kelangan duit. Dadi ngono terus dadi wong urip iku mung sak kedeping nitro. Dadi setiap saat, saat iku wektu sik ora iso maju ora iso mundur. Iki ae dhewe mewakili sapa? Nafsu, pikiran utawa hati nurani wingimu. Nafsu nek tak jlentrengi ana werna-werna nek ana nafsu amarah lawan nafsu biyah mutmainah. Nah, namin cukup sak menit iki. Mengko tak sambung liyane. Oh iya, aku lali. Sisan wae mumpung. Wong iki kan apa babakan wektu. Aku go wis ngitung nek wong urip iku sak tenane urip iku ya mung ora suwe menawa mung seefektif menawa mung 10 tahun, pitu tekan 10 tahun mergo nek wong urip normal iku wong istirahat, wong leren, wong turu, wong ngaso iku sedina ya 8 jam kanggo turu. Nah nek
wolong jam iku kan sepertelune waktu to wong sedina iku ana 24 jam. Dadi nek dipadake karo umure Kanjeng Nabi 53 tahun. Nek sepertelune wektu wae berarti dhewe 23 tahun munggu turu. Wong turu iku ora sadar ora eling, ora iso ya mung ibarate mung ngora, wong ngiler. Nek sampean nunggalane ati ora efektif ora ngopo-ngopo lah. Lah isih isih ana turan 40 tahun. 40 tahun terus nek diitung meneh dhewe saka lahir cenger saka apa rahim ibu nanti tekan karo dhewe masa-masa jompo tuwa wis pikun kae yo biasane yo ora efektif iku menawa yo nyuda umure dhewe 7 taunan bayi iku ora dhewe ora iso ngopo-ngopo netak ne ibune nangis ngompol lan sak warna-warnane terus nek pikun dhewe wis bali kaya jaman bayi meneh ngono lah dhewe wis diupeni wong wis ora iso bebuang yo sik nyawi yo wong liya lan sapan nunggal iku iso mangan metu 5-7 menawa punjul dadi mung nek dipikirke mung kari turah pirang taun meneh gitu to tanggo loro katakanlah di sudo 10 ya mung kari 32 terus aku wis ngitung meneh saiki nek ae dhewe nganu apa mbuang wektu sedina sak jam wae dipengke kaya umure Kanjeng Nabi sik 53 taun sedina sak jam wae iku artine dhewe wis buang wektu 2,6 jam 2,6 tahun sampe nanti dadi nek nae di kabeh ki sedina buang wektu sak jam iki berarti umur e dhewe kelong 2,6 tahun nah saiki coba dipetani bareng-bareng ae dhewe le ngalamun pirang jam le pirang menit le ning apa ngobrol karo tanggane luwes cilok kalau neng ngerasa di tangga nih pirang jam gitu terus mpun neng dalan pirang jam terus adi neng toilet natus pirang jam iku ora efektif lah seorang kanggo nih wong adi wong seiling waktu jadi nek awake dhewe mbuang waktu sedina kuwi wis tak hitung rata-rata ya petang jaman lah sik ora cetha gunane waktu kuwi berarti adi umure wis punjul saka 10 tahun apa ping kari ngepinge wae 2,6 tahun ping tangcam berarti 10 tahun punjul. Nah sisa waktu nanti mungkali selikur tahun punya efektifnya nanti mulai yo dah seeling ngaruh waktu itu ya karena nopo itu apa tikun dili tenan tiling iling tenan supaya ADW iso efektif iso mapan angguni ngomong awa ADW nanti ADW ini di cecipan penting tadi lancar ngaurip tadi apa ibadah kemen efektif matunya. Oke, cukup sak menit sik ya dadi mengko aku warnai video-video liyane perkara ngene iki dadi men aku kurang ajari iki anaming iki aku pengin kan wae apa bagi-bagi pengalaman. Matur nuwun saka aku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.